klik tok tok bukan tok tok orang ya gak enak lek gawe kuwi kan enak lek gawe headphone kan beda lek fletek lek headset kan ngono kenapa arep tuku monitor si tongkas. Kita emang munggah enak guys, drum. Kita lihat. Orang coba terbang terus cuma tinggo refet to, tinggo melodi neto, unut to, mampang bu. Tinggo pemanis, akhirnya drum mung tinggo pemanis to, orang tinggo utama. Kayak lagu-lagu ini, yuk kalau ngerti Triswa kamu kan enak. Ngombe kok. Ya. Bapak bisa. Apa? Entah we. Ngene ya? Iya. Pas sampe ning bane lagi terampu. Ini sing digo anu kaya remix. Ya iso. Ya karek fungsine ning opo? Saiki nomae drama ora tau dadi ngene iki lho. Heeh. Kalau dhewe mari tau kan. Open.
Oke. Yeah.